warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 mengucapkan selamat menyaksikan video drama Ande-Ande Lumut. Moga-moga senang lan bunga. Cok, cok, kok ini di cok? Jangan kayak becon ini ya. Cok! Pangeran, Assalamualaikum. Wah, mesti aku sing pilih mengko, kan aku ayu. Ora bisa, mesti aku sing dipilih ada yang dilumut dari garwane. Hei, aku pilih tua sak aku ayu, aku dengan aja nih aku sing ngiduani hak dari garwane dan dilumut. Wes wes ta, cepat dapat tuh, sempatnya saya sini kepilih. Gini mbok. Tapi mbok, saya makan di situ ya. Ya, wes sana hati-hati ya. Matur apa kok gawene kok sampung? Sampun, Mbok. Ngeten, Mbok. Kula inggih kepingin ngelamar dados garwanipun Ande-Ande Lumut kados mbayu-mbayu kula. Ya wis ana kowe tak dandani. Ya wis ana seurunge makat ku bajikan anak kali. Inggih, Mbok. Bantu apa? Aku harap menehiku pusaka, jenenge Kalimo Soto. Gunakno kanggo kebajikan. Musik.
Ano ba tayo ay? Tulong sa bangka ko para magbigay ng kanina sa dadakan. Ano ka ba? Ano may nanang kaya niyo? Ano ba 'yan? Ano ba 'yan? Ano ba 'yan? Assalamualaikum, kula nuwun mbok. Waalaikumsalam, monggo sapa ya? Kula konting abang mbok, kula konting ijo mbok, kula konting biru mbok. Wah, ora celana ayu-ayu arep ngopo iki? Badhe unggah-unggah ya ande-ande lumut mbok. Oh, ngono to. Gelem apa ora ya, bocah saiki lagi tapa, daftarine ya, saya ayu gelem apa ora. Putraku si ande ande lumut temurun ono putri kang unggah unggahi putrine kang ayu rupane klenting abang iku kang dadi asmane. Duh simbok kula mboten purun. Duh simbok kula mboten mudun. Najan ayu sisane si yuyu kangkang. Wah ora gelem iki nduk. Oh ya ampun mbok, kula langsung mawon. Sebisa menika kula mbok. Putraku si ande ande lumut temuruno ono putri kang unggah unggahi putrine kang ayu rupane renting ijo iku kang dadi asmane. Duh simbok kula mboten purun. Duh simbok kula mboten mudun. Najan ayu sisane si yuyu kangkang.
Wah, orang gelem iki nduk piye ya? Ih, sampun, Mbok, kula langsung mawon. Kula Mbok kula. Putraku, si ande ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane penting biru iku kang dadi asmane. Duh Simba kula mboten purun. Duh Simba kula mboten mudun. Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Mane iki nduk? Nyampun mbok kula wong semawon. Papurane ya nduk? Nggih mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kula nuwun. Waalaikumsalam. Monggo sapa yo? Anak cowok dong melek temen raine, gandane bacin, sandangane lusuh. Kulo kelenting kuning, Mbok. Badhe munggah-munggahi ane-ane lumut. Menawi purun lho, Mbok. Menawi mboten purun, kulo badhe wangsul kemawon tututi bayu-bayu kulo ingkang rumiyin wangsul. Apa? Kulo mbok yen ndandel lumut. Apa gelem ndandel lumut? Raimu elek kaya ngono, apa gelem ndandel lumut? Dipun sami rumiyin ta, Mbok, ngambek menawi purun. Putraku, si ande-ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane klething kuning iku kang dadi asmane. Duh Simba kula inggih purun. Duh Simba kula badhe mudun. Najan ala iku kang putra subun. Loh, apa ora salah kowe to, Lek? Diunggah-unggahi bocah ayu-ayu ora gelem, bareng diunggah-unggahi bocah elek kaya ngono aku kowe gelem. Boten, Mbok. Niki sampun dados pilihan kula. Kulo sejatinipun pangeran ingkang ngumbara madosi sisihan kulo. Hah? Pangeran? Yo ya wis. Nek kowe sing dadi kersamu ya mbok ora bisa nglarang. Ya mbok, matur suwun. Cok, cok ngene cok. Nggih sampun mbok, kulo badhe wangsul teng kraton mboke badhe tumut. Nggih badhe. Nggih mbok. Ngajeng. Atau aktor ternama atau yang berprofesional silakan dukung saya.